Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Musik Goblong. Halo pemirsa, selamat aktivitas. Hari ini aku mau guys nengok Mbah Kemi. Wonge loro guys. Mencret jere. Yo kok juju. Tapi diperesakno gak urung parah lah. Cuma jeni urung parah iki kurang ajaran bela guys. Gimana aku inisiatif kok dulurku kene iki bakul es degan. Jadi tak tukokno degan ae mbakune. Air kelapa yo guys. Air kelapa itu kan pengganti cairan tubuh. Jadi iki sebagai pengganti cairan elektrolit kan wong iki dehidrasi yo guys yo. Jadi wong mencetku memang butuh niki. Prioritas utama untuk menggantikan cairan tubuh kan ini mirip. Nah, kita tukokno. Aku yang mbak amel jare amel loro. Jare amel apa anget guys, pilek. Tak lanjut lagi. Untungnya buka nang merah gak usah adu-adu cepuy waduh. Ndaming go wis degan iki. Degan kok degan. Iki kene sik, Dik. Kene sik. Nunggu dulu guys. Gak mama sik. Kokno. Sik guys. Sik 36. Iki merah guys. Iya, kabare Mbah. Tak gawakno iki, Mbah. Mau tak tukokno apa? Kuwi minuman elektrolit iku gak doyan kok sampean. Iki ngene baru lho, ngene Isma. Iki Mas Huri kan duwe. Aku eling Mas Huri duwe terus Mbah Kemi tak tukokne cah ngono. Alah Mbak telung dino Mbak, aku ra iso turu telung dino awakku rasane. Walah Mbah. Iya Mbah. Iya Mbah. Mbon sampean pepreso? Langsung Nek cah cilik kan imune gampang yo langsung jrut ngono kae bisa jumpa. Sor. Panas tak kumpet aku nggowo tas. Deni tak telepon aku ambek nangis. Lah Mas Santo tak telepon gak kenek. Tak priksakno ping pindho ra manu. Walah Mbah. Iki sampean biasane nek sehat tak ngewangi mak damis ya, Mbah? Wah. Gredeg gemeter aneh kabeh. Dadi iki mong tak kon mecalno sisane iki cilik ya gedhi. Gak apa-apa. Aku eleng tak tukono iki bendang anu lho Mbak balik, Mbak. Anune. Wong aku ndek ngeditilik yo Mbak ini kok. Orang ya jenenge dulu kena ora masalah. Iya. Gak apa-apa. Ora apa leh kok degan ae. Aku ya mbek ang amel kok jere wae anget. Kok usum lembok Mbak aku. Pakku, anakku sing gedhe gak isorene perkara dulur Mbak. Aku ape rono aku yo ora iso. Piye jal aku kontrol sok Senin nek. Mau kontrol Mbak, diterang Mbak Sri. Nung dokter spesialis apa Mbak sampean niku? Paru. Oh, paru sebelah ndi le? Oh, Aku digenti dipindah kok pindah dengan anyar. puskesmas. Oh, nang puskesmas. Rumah sakit. Ya syukur alhamdulillah nek cedak. Puskesmas Kapuan. Oh, cepu sampean niku. Nang kene no penak karo awak dhewe. Nang cepuan. Dadi akulah ya apa jenenge jojo nek gratis ya nang puskesmas balik Mbah. Sak duwe tanggungan aki. Aku eling Mbah Kemi iki kok degan Mas Huri duwe lah. Nek degan iki wong tuwa iki langsung dadi diombe nang iso balikno iku ngono lho. Njaluk Isma. Walah, batin duh. Mas Huri kan duwe. Aku lali nek Mas Huri gedhe ngono nek wong tuwa iki nek kan cairan kan padha kok cairan tubuh ya Mbak. Cepet ndang balikno ngono aku tak mampir aku tak turu sik bar ngeterno Mas Santo. Mbah Kemi yo gering ngono make walah yo. Aku ngeterno bojoku sik entasio sore tak dolan-dolan ambek anggo amel aku ngono. Yo mencret yo muntah. Mbah Kemi. Muntah ping pindho. Dek dina apa Mbah? Niliki aku sik niliki jojo sik sehat ya. Sehat. Lah yo. Iki nang sawah. Oh walah. Mbak pedal iki kan wis krasa. Kadang ora apa-apa. Kanggo tambane saiki kok apa weteng kaliren tak pakani bareng ini. Cuaca usum Mbah. Barang weteng bok.
Oh. Sukari itu tak ngomong Mbak. Itu Risma. Aduh, Iya, sini ki yo. Ini sehat. Iya nek pakri cepet tas ini, nek sing doyan lho. Muntah. Jangan bungrai tempe. Oh nek misale butone WA aku. Duh, yo nggone Mbak Isma urip yo. Ketang-ketang lho ku. Mbak ngajur gawe. Piket sing ngicir sapa, Mbah? Iki Mbak anu Joko. Pak Ferry cir yo. Kuwi nek kanggo tombo wong sing dehidrasi trae cepet nek regane. Uji mobil kenali. Ponggane sripane. Sripan kadung kanggo. Kubar kopek sapa. Lah iya. Terus Isma. Aku eling sik nek wong ngene iki apa yo? Aku ndelok mang statusnya apa Facebook Mbak Mang? Sing ya oh iya walah Mas Hurin duwe kok ya lho ya aku ngono tak dapat Mas duwe Mas duwe tapi aku mau gak dodol tak ternono mam tak pecen sisan sapa sing lara Mbah Kemi aku ngono lha ndek iki Pati yo wis mulai aku ngono walah usum Pak aku tangisan aku gak iso nilai butuhku aku lara iki piye Pak aku nang proyek katisen mulai Mbak Alek yo panas mbokku tangisan walah mbah mari ado kene kono lho Mbah ape rene iku aku gak tega Pak aku Wis tuwa nek Pak motorku kudu tiba ae ngono kudu njlungup ae sambah Mbah aku tak nganguk Mbah Kemi aku ngono aku ndek ditiliki aku ngono wis ndang waras Mbah yo berarti piye mangane sego biasa apa wis anu bubur Mbah ya wis iya Mbah lah iya Mas Pian nanti Mas Pian di Mas Pian ndek ijai Mas Pian nanti Mas Pian Amel ya wae anget Amel ya wae anget walah Amel nanti kamu nggak boleh sik Amel nang kamar duh Amel nanti ini tak kasih duk Makasih. seneng am iya iya ndang mam ambek Mbah Kemi oh iya makasih ya Mbak iya kok tugas napa kuwi alah senengane oleh ora ya oleh aku keleleh aku ki mau oh alah lep iya guys karena iya daster pironan ngene iki dasternya murah regane 50-an iya 4 kilo lho sak mene oh iya ndang lep sik saya juga kerja iki monggo kakak lho silahkan yang mau beli tak kira kamar 100 endang mari wis periksa makasih ya panas sama oh alah sini deh ayo sini nek jopo yuk gimana waktu etek nek pawon iya Mbah Kemi mang lo aku wong ndek nani ditili ya ini je nang ngarep je Dapin turu nang ngarep ayo iya engko tak tumbasno tumbas apa gak boleh susu lho mae mbah ge mae iku obong-obong mae obong-obong engko tak tumbasno Malkis ngono mae Mbak Warti Jojo ame gegen njok susu ae aku mah mbahku nganguk-nganguk Amel awake anget jere pendopane Mak Damis wis ngadeg iki oh pendopan Mak Damis wis gak ketok ya ora ketok ya ketok guys oh Mbak Lipa apa nanti Mbak Lipa lho mak ngatemi apa ning ndi kuwi Jakarta enggak? Lipa guys Mbak Lipa lagi ngomong yo mah gak boleh belum Mbak Lipa guys Mbak Lipa oke Om Wawan harus mulai Om Wawan pulang ada nanti Mbak sampean Mbak Mbak Lipa guys kecil ya
Salim karo Bude Salim. Njaluk susu ae kira tak penging, Mbak. Aku ora wani. Bermuntang kok. Sampun Mbah Salim karo Mbah. Wae iki lho, aku gregeten. Kamu minta siji. Belum boleh, engko saya dokter gak boleh. Nanti perutnya kene panas ya. Telung dino, Mbak. Mulai ndek iku. Padha Mbah Kin yo. Wah, barang angok Mbah Kemi yo ngono. Lah, yo. Usum. Ayo. Mana yuk duduk. Ya. Duduk sing apik gak bareng ngono. Duduk. Angok amel iku mang mak yo anget, Mbah. Foto. Duh, mpun rampung mau rewange sampean. Wis. Lah megahe Mbah yo, Mbah. Penanune ya joglo nek ngarani, Mbah. Ada wis baru ngewang guys, Mang guys. Rewang ya sing cedak-cedak kene sing dijaluki tulung, guys. Cedak. Apa kan? Apa? Sampeyan tak pekon ndi? Winginane sing digawe mbek semana rumah sakit tak antarno mbek make segere aku ngono. Ya nganggo Mbah Kemi, wong aku eling ya ketek Mas Suri ya dodol tak gawani degan utuh siji. Kan nek ben gak balekno dehidrasi lho, Mbah, mang tak gawakno degan. Degan ijo. Mas Suri kan duwe kan luwih gedhe ngono tak tukokno neh mang Mbah Kemi. Duh. Wis njaluk Isma iki tak tambahin nah bendang mari aku ngono. Lah bingung tak gawani apa ya degan ae aku ngono. Mas Suri kan dodol, Mbah, aku yo lali nek dodol. Apa, Dik? Mah. Loh, Mak, empun aku kabeh. Empun. Mbak wis mari ku iki Gak apa-apa tre, wis alhamdulillah sehat kok. Piye tak tulari? Mah wis sudah 2. Wis kabar-kabar sok ben ya nek lahiran ya. Lah engko metu lanang neh piye? Aku pengen anak wedok jane. Piye, Mbah? Cucu sik ngene sapa cucu nek SD? Piye? Anak wedok Mbah Seben. Mbak, jadi Aku pengen anak wedok, tapi nek metu lanang neh mumet desku. tahun iki ora Mbak, aman iki tadi. Lah ya iki, aku kon duwe neh lho nek metu lanang neh piye? Mbak, tak tulari piye, Mbak? Juni pengen anak wedok. Tahun iki ketok anak wedok aku lho. Yo. Tante Deni wis lengkap cah lanang wedok. Wis. Mbak, Wis, mae sing mumet. Mbak sepurane lho Mbak. Alah, gak apa-apa. Aku ki, alah Mbak, aku gak sok turu belas Mbak sam. Iya Mbak Damis yo ono acara. Aku metu komando Pak cucu Mas gini begini. Nili Mbah Kemi, nili Amel. Jadi gak rono jane aku pengen dolan rono. Cara mono pe kecelek Mbak yo, sampean pengen nili magrib cucu mulai bareng asar. Rohani wis tak kandhani kan rohani Mbak bocah. Ojo sampean. Loh, joleh kandhani kok. Kok sithik Mbak Ika. Tambah berapa ya?